ngersek ora bali-bali sanae dewek. Sugeng kondur, sugeng pinanggihan malih, monggo sami kondur. Dengan malih bedhe kondur mboten siji maneng ya mas njaluke apa siji maneng iya wes siji maneng wis rampung ya nggih siji maneng nggo mbelekaken napa Panaraga sampak 5 ya thank you.
Sugeng kondur, sugeng pinanggihan malih. Bilih ngoten klentak-klentune atur. Nyuwun pangapunten ingkang kathah, ngantos santos. Satrio Pinunjul Bok Ben Hangenipun Kiprah Khususipun wonten Dusun Pamriyan